Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi sholli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Atur dumateng para sepuh kala kesepuhan ingkang kawula hormati. Jumrambah dumateng ingkang kagungan dawuh Bapak Gusti Adi saha kaluwarga utawi saputra wayahipun ingkang kawula hormati. Jumrambah dumateng Pak Edi utawi dumateng kadang-kadang kula sedaya ingkang sampun saderengipun kawula matur kata-kata muga-muga nyuwun wonten Allah ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan saha kepitayan. Salawat salam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi tanggung sababipun kami pitulungan-pitulunganipun para bapak sedaya kawula menika minangkani pamanipun Bapak Gusti Adi sakeluarga kenging merlokake menapa Gusti Adi mendhekake perkembangan mbok pilih nekari kepala kesanipun kathah kesepatanipun mugi-mugi kepancang sepanjang panjenengan Allah dipun papanaken wonten swarganipun Allah waliman menika iki kokon sakeparenipun tunggu ingkang menika dapat kejadian mentas Rompok Siki wonten ing makom Tembagi menika panjenenganipun sari waktu wonten salah kapitun kejadian maupun Rompok Siki saestu menika Allah cek menika wonten kompon sakubaranipun utawi menika tumpeng untune bulan menika kangge medhot katresnan pilih wonten salebetipun Bapak Gusti saputra wayahipun panjenenganipun Lokari anggepipun sanipun saestu panjenengan almarhum anangan punika sampun menika saestu menika putra wayahipun ingkang arapan saputra wayahipun panjenenganipun sampun telugi moksani anggepipun wonten wonten alam kathah paringono jembar putri longkosane namanya ketikane muga sadaya tampi ketikane dipun papanaken wonten swarganipun Allah ampun anak menapa para kula kawula asring kawula panjenengan sampeyan para kadang sedaya ingkang sami nekseni walimahan mugi paring kesehatan paringono rezeki ingkang lancar ampun mangke ala menapa para kula kawula asring panjenengan cepat anggen kawula merlokaken mbok pilih awit awal dumugi akhir kathah lokakenipun kan kirang krono anggen kawula keposo saestu saking kawula pribadi ingkang panjenengan saged panjenengan